Nimas jejimaken tilam sari liring pandang kamarutan satemah pinter marawasa jroning kayun garwanipun Kakang Yayi Batari Dresanala sewu mulya sing ndak krasa sewu marem sing ndak gegem mung sira paraningsih kedunging katresnan papaning sumindhi rasa wuyung ingkang handheka sanadyan geni bisa pisah lawan panase segara pisah lawan gisike gula pisah lawan manise nanging taneh lamun Arjuna pisah lawan mustikaning jantung ya kuwi jeneng sira Yayi Batari Dresanala saya-saya bareng sira Yayi wis ngandhut wijinipun Kakang yekti mimbuhi kabagyan prasasat kejugrukan Wukir Sari kabladaran Samudra Madu. Aduh Pangeran Arjuna ngaturaken panuwun ing tanpa pamit dene semanten katresnan paduka dumateng kula saha wiji ingkang kula kandhut. Pangeran kula nyuwun pangestu mugi-mugi lairing jabang bayi benjang sembodo netepi dumateng kekudangan. Yayi Dresanala ndak rewani cegah dahar lawan guli ndak suruh pandonga suci ing pamrih lek ing jabang bayi besok wiwit jenis kala satemah dadi putra ingkang garbi budi luhur sarta dadi srana kamulyanipun Kakang lan Siadi sumrambahe katentremaning jagat sak isine Dresanala.
ngudhani arum-arum ngendhanung awiyat narada ngepalani sawata sukamula yang kanan sisi dan sekaring bawana langgeng uga rahayu sagung umuwuh kawula nuwun sewu kakang Gunur Sinarada kapurang pinarak ingkang sekitsa kakang palakala Reken jampak pakong warudaya slere buntuti ater-ater inggih Yayat Yayi Guru mboten kirang sekitsa anggen kula sowan salam taklim kula katur di Munggi kakang brawalan anggen kula mundi Batari permuni diprayogake anggon sowan kawula inggih pukulun sembah pangabekti kula marang tumantu kunjuk sangat dipukulun yo ndak tampa gawe bombonge rasa putra ulun nggih Bathara Brahma kawula nuwun pamimbalan kang dawuh Rama kula nanuji dhumateng ingkang putra langkung rumiyin kaliyan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sahan padha paduka Rama pukulun iya Rama ndak tampa gawe bombonge rasa kaliyan ingkang putra Arga Dahana cumadong dawuh paduka keparing iji dhumateng kula daya wigatos sing karsa kaliyan ingkang putra ngangklungaken jangga miringaken karma nyadong kumentaing sabda tama paduka Rama pukulun sanghyang jagat pratingkah ruming mula ruming mula ruming mula surat sari ruming mula surat sari
Brama. Yektine jeneng kita mesti wis uninga lamun Tori Palungguhan iki kahilangan Suralaya. Nedenge ketaman Prahara utawa nedeng ketaman goro-goro ingkang kagiri-giri nganti poyang payingan solaing para Hapsara lan Hapsari. Bareng tinaliti kanthi permati diitung nganti genep disaring kongsi lembut. Timbule Prahara iki merga keluputane makhluk becik menungsa munggahe para dewa ingkang wani cumampaka nrajang pepakem utawa waler ingkang sinebut judu tali wangsa. Judu tegese pepacangane priya klawan wanita, tali tegese pangiket, wangsa tegese golongan. Mongko wis cetha pratela lamun to Hapsara menuju dune Hapsari, satriya kelawan putri, Bambang kelawan Endang, Raseksa kelawan Raseksi. Ya merga bebrayane menungsa kelawan widodari, yektine iki ingkang dadi wiji utawa dadi sumbere Prahara ingkang nimbrung kahilangan. Ora ana liya kejaba anggone bebojoan Bathari Dasanala kelawan panengah Pandhawa Madukara Si Arjuna iki ingkang dadi bibit kawite ruhara ingkang nimbrung ana ing Suralaya. Aduh, Rama Pukulur kaliyan matur sisik nyurbun samudra pangaksami. Menawi glejah lelampahan kang sampun kawuri nalika kahilangan menika dipun serang dening Prabu Nagatasaka. Satemah para dewa boten wonten ingkang mangga puliya, satemah dewa Nyraya wujudipun jago nenggih pun Arjuna. Sasampunipun Arjuna kelampahan nyirnakaken Prabu Nagatasaka awit saking agenging lelabuhan lajeng paduka palakramaken kaliyan anak kula pun Dresanala satemah bebrayan ngantos Ripalungguhan samangke. Mongko dinten menika anggenipun emah-emah nenggihipun Janaka kaliyan Dresanala sampun pikantuk sih nugraning Gusti. Anak kula Dresanala sampun ngrebini, sampun bobot andungkap Sabta Candra utawi 7 sasi. Menapa kinten-kinten anak kula kekalih menika nggadahi dosa sarta kalepatan Bukulun. Iya. Yektine pancen ulun biyen uga ndodho marang kleru. Mula lamun to dewa wis ngurmangsani kelawan lupute prayogane nggandandani pakarti supaya Prahara iki ora saya ngombro-ombro. Mula kang mangkono Brama ora ana dalan ingkang kudu tinempuh kanggo srana sireping gara-gara iki kejaba bebrayane Arjuna kelawan Dresanala kudu dipegatake. Gunjing langit kelap katon bergentanging alis risang mawe kandrung sabarang kadulukir moyak maye. Aduh, Rama Pukulun jimat sesembahan kula. Menawi kula saged nampi nanging mangke kados pundi kawontenanipun Arjuna kaliyan Dresanala menawi nedeng-nedengipun pepasihan kok malah badhe dipun pisahaken. Menika mujudaken lelampahan ingkang boten enteng Pukulun. Mula kang mangkono kala mangsane dewa kuwi kepengkok lelakon loro sing padha adote. Ya kuwi antarane katresnan kelawan kewajiban. Lan jeneng kita kudu bisa milah sarta milih ngendi kudu nindakake kewajiban ning ngendi kudu ngempakake katresnan. Monggo kang kusana sireping ruhara iki ora ana dalan kang tinempuh kejaba. Jeneng kita ngurbanake bebrayane putra kita ya kuwi si Dresanala kelawan Arjuna. Ewa semono para dewa ora bakal kejem sakuse mengko Arjuna wis pegatan kelawan Dresanala
bakale ana priya sing saguh ngayomi Dresana lan uga putra kang kinandhut ora ana liya kejaba putra ulun ya kuwi Prabu Dewasraning Tunggul Malaya Brama. Menapa boten wonten cara sanes kangge srana anyirep dumateng prahara kejawi murbanaken katresnanipun anak kula. Kula sagah minangka wakilipun menawi kedah nampi pidana, kedah nampi bebendu. Watonipun anak kula kekalih menika boten dipun pegataken. Bathara Brahma. Iki wis dadi kaputusane Sang Hyang Jagat Pratingkah. Lamun to jeneng kita ora gelem, napa kanyatan iki ora gelem megatake katresnane putramu? Tegese jeneng kita mung mikolehake diri pribadi lan keluarga, nyiwakake marang kebutuhane bebrayan agung. Kowe kepengin ngrasake mulya wibawa sak keluargamu ning kowe tega mentala nyawang rusake kahyangan ngono apa piye? Kadi karunaning kaswase nang marga memawatkum riseng konto mastrat mojo lan lalu ngulati surya mangrang sang waya pawadalan kawula nuwun sewadi pramesti nadyan ingkang raka suduk pangudal-udal boten kajawin kepeksa kula sumalana matur nilar ing tata krami. Nulinggih kados pundi Kakang Gunarsi Narada. Nuwun sewadi. Kula kok rumaos bab ingkang paduka putusaken menika cetha lamun ganjel lan ganjil. Ing atasipun bebrayanipun Arjuna kaliyan Dresanala menika atut runtut keruntungan tur nedeng-nedengipun pepasihan. Ingkang loro-loro nika wau sampun pikantuk wujudipun nugrahaning Gusti ingkang awujud katresnan sejati. Parandene kok badhe dipun pisahaken, badhe dipun pegataken. Menika bab ingkang boten tinemu nalar. Kula saged anggerba, kula saged anyakra bawa. Menika semenipun wonten sanggit rungsit reka daya sandi upaya ingkang mangtindakaken supados ingkang putrapun Dewasrani kalampahan malakrama dumateng Bathari Dresanala. Borong anggenipun mastani Kakang Narada.
Jernyatanipun banger gajin abang ijo butek bening ing mapan wonten ing Kahyangan menika wonten Purba Masisa Ulun. Ning kula dados kamu menika kewajiban kula ngemutaken dumateng Paduka menawi klentu. Ibaratipun wong sewu, kereta jaran sak kusire. Paduka menika kusiripun, kula menika kereta lan jaranipun. Inggih kedahipun menawi jenengan dika dados kereta lan jaran. Kedahipun manut kalian kusiripun. Menawi jaran kewan manut gandeng kula menika dewa nggih meksa mikir langkung rumiyin. Yen karo kusire didak dalan mambah ning dalan sing lempeng lan alus mesti kula badhe nderek yen nganti cemplunge teng jurang kula mboten purun ya. Kakang Narada punapi kula kalian Paduka menika ngibaratipun keris kalian rangkanipun. Leres Paduka kerisipun kula rangkanipun. King menapa menika wonten keris sing badhe mlebet wonten ing rangka kok rangkanipun mboten purun. Merga kerise bengkong. Keris niki yen bengkong dilebokke teng rangka rangkane ngambane kesakitan ya. Bila kula mboten saged nampi. Menawi Kakang Narada mboten kepareng dhahar atur kula. Mangleren kemaos saking golongane para dewa. Lah iki sing tak teni. Marundaya mesti ngoten niku. Anggere rembakan, anggere bantah. Entek-entekane wong panguwasa kinarya gada mesti bakal ngancam ngincem arep nglereni karo kancane. Nggih matur nuwun. Dilereni mboten napa-napa nyatane tanggal selawi bakal mawon ya. Ning ngaso kok tak tumut sinten-sinten mboten masalah. Campur sari nggih mangkat yen ngeten niku. Ning nuwun sewu, saderengipun kula nilaraken Kahyangan Suralaya, kula tak matur sekedhik kemawon. Bilih teng jagat teng Suralaya menika wonten hukum ingkang cacahipun 4. Ingkang sepisan menika hukum kodrat, angka 2 hukum adat, angka 3 hukum negara utawi hukum Suralaya, dene ingkang angka 4 menika hukum karma utawi hukum dharma. Hukum kodrat menika saged dipun wiradati contonipun. Metu saka omah jam 12 awan, mongko srengenge ngentang-entang panase. Wong metu saka omah mesti sumuk mesti kepanasen. Ning waton gelem nganggo payung, nganggo caping ora bakal kepanasen. Menika tandha lamun to hukum kodrat saged dipun wiradati. Angka kalih nengge hukum adat. Upaminipun wonten salah satunggiling desa ngawontenaken bersih dusun utawi sedekah bumi, adatipun mesti mujuti ingkung kebo kinarya sesaji. Ning gandeng regan menika saya larang, pajeke saya dhuwur, mila para warga kala wau mboten saged tumbas kebo. Ning menika saged dipun sranani ora kudu ingkung kebo tenan. Ning tuntut gedang menika disikili papat saka pring, diweni sumu saka pring. Niku wis muni kebo, dayange ya wis ora protes. Wonten malih budaya wonten ing desa, kowe kena ngrabi wanita desa kene ning syaraté kudu bisa menehi serat-serat emas sing gedene sak genthong. Niku mboten kudu emas gedene sak genthong, ning emas 3 gram diwadahi genthong niku ya jenenge emas sak genthong. Sing wedok bar niku ya calone mesti gelem rumah niku mangke. Niku ning ingkang angka 3 hukum negara utawi hukum Suralaya niku saya gampang dipun wiradati, saya gampang dipun sranani. Saya hukum Kahyangan Suralaya menika hukume hukum lading. Lading niku yen munggah kethel yen mudhun niku landhep. Mula nadyan mapan ana ing dhuwur duwe keluputan wani grogoti nyolong bondo negara. Ning gandeng mapane ana dhuwur sugih dhuwit duwe pangkat pinter omong, mboten badhe kejamah dening hukum. Ning lading niku yen mudhun landhep, tegese hukum mung nyiksa karo rasane wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik dimari ublek, lingguhe diklik yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik niku wong cilik. Ning ingkang
pungkasan yani hukum karma utawi hukum dharma menika hukum ing tumindak sapa nandur bakal ngundhuh utang bakal nyaur dandake bakal nggo menawi wonten karma ingkang tumama tunggak waru narodara melu-melu Mila kedah kagungan kawibawan ingkang aku kudu diwedeni karo para dewa. Pengatasipun wonten dewa kempong pira jambul wangen, nenggipun Bathara Narada prandene dienggo kemawon diopeni kemawon. Kaya mboten wonten dewa sing enom-enom dhewe cakrak-cakrak dhewe sing gagah-gagah. Wong dewa pikun kemawon diopeni. Ingkang rinten dal tasah nyuwun dumateng penggalih paduka pukulun. Kula kandhang lor maca menawi Narada kedah dipun lereni saking golongane para dewa. Menika mboten patut, mboten trep wong dewa cebul. Panjenengan ngendel-ngendelke ucape kaya bisa njara langit kados mekaten. Mergo ana paribasan. Cangkemmu omong apa? Apa rumangsamu aku wis teko Banjung Guyangan apa piye? Kowe ngelokke aku lamun aku dewa kempong pirot, dewa cebul. Apa raimu ki bejaji to apa piye? Apa romangsane ki ayu-ayune widodari? Kowe ngilu kowe? Ngilu wis sawangen raimu ki ngilani kaya ngono. Parane nyek karo Narada gelem dhewe. Ora ngilu karo kitoke. Wah. Ya pure kaya begenggek nender-nender kowe. Perloaken nista kados mekaten parandika paduka namung kendelan kemawon mboten bilani dumateng kula pun durga menika kados pundi ta pukulun nyatane kowe nglakoni ngono apa ora durga batu coba inggih pukulun nggih kenyatanipun ngibarate panganan mboten kula dol dhateng sinten-sinten namung mligi dumateng paduka sang adi pukulun ini ya wis dilakoni wae kanthi ikhlas sing baku ripalungguhan iki ora ana kang njlimpeti Kakang Narada suwisih tegese ora ana klilik mungguh netra anggene napa supaya putramu Dewa Srani bisa ngalakrama kelawan Dresana inggih kula Sawangé griya mangu manungkong kangguan iman
Sakot miling Nuwun sewu Kanjeng Rama Pukulun. Kula ingkang putra pun besana ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji. Malang-wangku kunjuk sandhap padha paduka Rama Pukulun. Wong ilah ing awit namasku namasidan sekaring bawara langgeng iya Dasanala. Ndak tampa gawe bobong rasa pangestu lun bae ditampani. Kula inggih Kurawalan anggen kula mundi mugi dadosaken jimat. Semanten ugi kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti tunjuk sandhap padha paduka Rama Pukulun. Ya Pramadi Arjuna ndak tampa pangestune pun Rama wae maragake tampanana. Kula inggih Kurawalan anggen kula mundi mugi dadosaken jimating gesang kula. Rama Pukulun kagyaksa taring manah kula paduka rawuh wonten ing Taman Sari. Marga dahana mriki menawi wonten bab ingkang badhe kadhawaken kalilan ingkang putra ngangkungaken jangga nilingaken karna Rama Pukulun. Sira iku wanci kisah lan jeneng ing wangi yo kulineng ati ba cek sironeng
Praja Suwiteng Narpati mongko wekas sing wangi yo pekat teteki Sadurungipun Rama mundhut pangaksama dening ganggu kamardikanmu ingkang nembe karonsih ana sajroning Taman Sari arga dahana kene. Yektine ya saka gedhene pangeman lan uga rasa tresnane wong tuwa marang putra. Yektine pun Rama mung kepengin langkung macelu ngerti nganti ripalungguhan iki kepiye kabare anggenmu bebrayan. Dresana nganti ripalungguhan iki apa isih ngrembaka lan ngrembuyung katresnanmu marang garwamu Raden Arjuna. Muli Rama pukulun kumaing jagat kuruping langit boten wonten priya ingkang ngrengga saklebeting sanubari kejawi namung Raden Arjuna. Kula sampun kula sumpah kula sampun prasetya ngantos kukuting jaman boten namung mapan wonten kahiwangan nanging ngantos kelanggingan kula badhe umiring dumateng Pangeran Janaka. Syukur bagi suyen pancen kaya mangkono Arjuna. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadalu. Apa isih ngrembaka gedhene katresnanmu marang Dresana? Aduh, Rama pukulun. Menawi kirang pitados kaliyan kasetyaning manah kula monggo kula aturi kabodho kula. Mendhet jantung kula ingkang ngrengga saklebeting jejantung inggih namung mustikaning nala. Mutiarane gesang kula nenggipun Yayi Bathari Dresana. Arjuna wonten dawuh. Jeneng sira kuwi ditandur ana ing alam padang dening Gusti ingkang nyipta jagat pinaringan wujude jejiban dadi apa nggih awon tanpa rupi kula kadhapuk mongko dados satriya. Satriya kuwi kewajibane piye? Satriya menika tumindak lan makarti memayu ayuning jagat kanthi sepi pamrih rame ing gawe niwakaken dumateng kabetanipun pribadi lan keluarga nengenaken dumateng kabetanipun bebrayan agung. Apa ucapmu iki tak gondeli saged merga piye? Karana satriya menika hampekipun kedah bawa leksana. Lah iki sing tak anteni. Swatmara Sang Arjuna Jasmunira kamanungsan sawanga gendrek manis kliringe dikamantian Arjuna wonten gawuh yen pancen manut kandhamu sing jenenge satriya iki kudu ngiwakake keperluane pribadi lan keluarga nengenake kebutuhane bebrayan agung ning yo gene wis pirang-pirang sasi jeneng sira katrem jenjem mapan ana kahyangan arga dahana rina wengi mung tansah sumandhing kelawan garwamu ya kuwi Dresana. Mongko wis cetha ngega tanpa warana lamun to jeneng kita kuwi satriya madukara ing negara Ngamarta sing duwe kewajiban rumeksa marang hayune para kawula sak negara.
yen kowe Ripalungguhan iki mung jenjem apa ana kahlangan sumanding karo bojo ngrasake nikmatmu banget sing kaya ngene banjur babar pisan ora kumlawe tanganmu anggemu ngayomi sagung para kawula dasih kira-kira yen patrakmu ndok tutuk-tutuk ning kaya ngono apa ora tetel sing dadi jiwa kasatriyanmu. Langing kalang banget harapan damun para tinoler kekunang suam sorote tanpa abyang Kanjeng Rama kula mestinipun paduka pirsa bilih Ripalungguhan samangke kula dembobot pitung candra maling ngantos anak kula binjang lair tanpa tinenggan dening ramanipun tartamtu badhe ajur mumur ing dados manah kula kula Sresana kita kandhani dina iki kahlangan gunjang kahlangan geger bareng tinaliti manut dawuh pangandikane pukul Sanghyang Girinata merga disebabake bebrayane menungsa kelawan widodari Arjuna kelawan Desanala. Mula kanggo srana nyirep dahur ingkang nimputi ana kahlangan ora ana dalan sing kudu tinempuh katresnanmu kelawan Janaka kudu dipisahake kowe kudu pegatan. Pangandikane Kang Rama Bathara Brahma mujib mateng penggalih gedhening katresnan aboting kasedhiyan yekti tan bisa pinisake parandene samangke gagar wigaran biar buyar merga kagiles dening wengi sing kahanan mangkana sang ayu amung ngalumpuh dhateng badhe karekat kaya lina sanata bebayune kembang-kembang kang netra nadyanto magep-magep megap-megap awijil kang dadi ature Tetewa kejem sarta wenis lampane ngakedah kula sandung nadyan kados pundi kemawon paribasan donya menika kiamat katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna boten bedhi wonten gedipun sampun dados sumpaing manah menawi ngantos kula pisah kaliyan Pangeran Permata